salat badar iki. Nggih. Atene tahlil kiai ini ngajak anu apa? Salat beri apa? Piye? Paling salat mutlak tapi dijenengi. Lah piye? Nitak nisil kubri apa kena padha karo lidafil bala. Lah iya. Hari pertama rekan. Nggih. Hari pertama tahlil Nitak nisil kubri. salat wisik. Nggih, ben akrab karo kuburan. Malah aku suwe iki lho butuh akal karo bane kowe. Kuwi wis akrab wis mesti kepedhem kok. Sing diwaca hati Nggih. arkau arkau alhakum takasur bareng ngono apa ya kulhu ping 11 Nggih. Fatihah mari Fatihah rakaat keloro ngono padha iya Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shallallahu alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mantun jawabane Sayyidina Ali nek sapi-apike dina sapi-apike perbuatan yaiku perbuatan sing Allah terima. Sapi-apike bulan niku ya bulan sing teng mriku kita tobat nasuha. Sapi-apike dina ya nek. Oh iya. Sapi-apike dina yaiku dina awak dhewe tatemu karo Gusti Allah metu tekan donya ketemu dalam keadaan iman. Nah terus enten siire niku. Waqala lan ngendika durung sik anu. Fatihah wis Mas. Bismillah alhamdulillah salatu ala rasulillah wa ala alihi wasallam wa ala amma ba'd. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-alamatu asy-syaikh wis Mas. Al-alamatu asy-syaikh Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullah ta'ala nafa'na bi ulumuhi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan sampun ngendika sapa asyairu penyair. Mboten ngertos sinten penyaire. Min bahril basit saking bar basit. Ya apa lagune Mas? Enak berarti. Wis kuwi terserah lah nggih ndi. Ya ndi ae mulai asal apa lagune? Maulaya sholli wa sallim Linda iman abada la habibika khairil khalqi kullihim amataro kaifa yublinal jadida nilai iki ana ketokane iki. Iya. Wa nahnu nal abu fi sirrin wa i'lani la tarkanan ila dunya wa rufiha fa inna awtanaha laysat bi awtani wa'mal li nafsika min qablil mamati fala taghururka kathratu ashabin wa ikhwani amataro ana ta ora ndelok sira kaifa yu opo yubli ngentekno nateng kita al jadidani opo dua barang nyar loro napa barang nyar loro niku awan karo bengi wa nahnu lan utawi kita hale utawi kita nang abu iku dolanan fisirrin ana ing dalem samar maksudnya ra enek wong wa iklanin lan are kalane enek wong mosok to ndak weruh awake dhewe wis ngono kuwi maknane lah ruwet dientekno awan karo wengi awake dhewe dolanan latar kanan nak aja condong sira tenanan ila dunya nang dunya wa zukhrufiha lan kemewahan dunia fa inna autana krana sak temene tempat menenge dunya iku laisat iku ora ana apa auton paling enak apa auton Mas tempat tinggal kuwi lho Mas Yo mah. yo kuwi lah laisat iku ora ana apa auton autone dunya iku bi autonin sak tenane tempat tinggal. Nanti tempat tinggal dunia itu tempat tinggal tenanan. Jadi nek ana susah wis wajar dunya. Ana seneng ya wajar dunya. Wa malan kudu ngamal sira li nafsika kangge awak sira. Mingko belil mamati saking saderenge mati. Kanggo persiapan maksudnya. Ngamale napa? Nggih ngamal sing apik. Ngamal manfaati teng awake dhewe. Terserah punya napa penjelasane niku. Fala tagrun moko aja kapusan, aja ngapusi ka ing sira apa kathratu ashabin, akeh kanca wa ikhwanin lan durur, akeh follower iki ndak usah bangga biasa ae. Aku golek follower mendino nambah teman. Enggak usah wis. 5.000 teman sing bales posting gur loro. Yo penak iku kanca online, Pak. Hah? Penake kanca online daripada kanca offline. Nanya apa?
kanca offline niku masalah, Pak. Lah aku butuh kanca sithik tok ngene iki tok, Mas. Gare akeh beceke kuwi tenan becek. Kuwi lek kanca Gak. offline ora, Pak. Yo, kuwi Iya, kuwi ta? sit iku masadat iku Mas, Lho, akeh kanca. lah iya, makane. Mulane aja kapusan. Aja kapusan ambek akeh kanca ngono lho. Biasa ae kanca mek didik iku penak malahan kan ngono lho. Kanca iki ngene ae. Lho, iya arek saya tak omongi kabeh. Wis. Apa goblok-gobloke wong lek. Sapa? Ya aku ya sarane biasa nih Jumatan iki. Asal kabeh. Kabeh. Oh, iso kabeh. Kuwi goblok-gobloke wong. Kok ngono nih? Lah iya. Dadi wadulungan ngene kowe di Ora urus. Pedeng ngono piye? Kok iso ngono goblok. Lah iki rokok iki. Iki kan rokok karo iki. Iki apa jenenge? Becekan. Lah ngono lho. Wah, balik nih. Lah iya Mas. Iki bener ora petek kenal lho iki. Wah, gerak yo kena. Iya kuwi to, yes. Mosok kuabe Mas ngono Mas. Nek bolo SH ku begitu nikah satu kuabe. Iya. Sing seangkatan. Rata-rata Oh, sing seangkatan. utawa Cara umpama sing gak seangkatan sing bae lah. terkenal ngono misale. Status dhewe wis. Ketuane kena kok terus pokoke, Pak. Nek ketua kene. Lho mesti, Pak. Kuwi koyo kepala desa iki, Pak. Beh, Jadi isin lah makanya aja. kok mudin lho. Bangkrut terus sawah. Jangan Yo, bangga. gak enak memang. Dadi rois am we. Gak enak tenan Mas. Iki aja sampai kapusan mergo akeh kanca Lek latihane ra apa. Mm-mm. Ning aku koncoan. karo dulur. Yo ki mang antarane becek kuwi. Masalah. Aku setuju mek Gus Pak, aku jan haram. Tapi tenanan lek Gus Pak, Bang. Yo Gus Pak tenanan, aku kan ora melok tok. Qaulu Taufik pangendikane penyair maksudnya penyair niku wau kaifa yublina ingkang rupi lafat kaifa yublina jadidani maksude yufnina merusakna teng kita apa al-lailu wengi niki kiasan nggih wanaharu lan awan. Jadi orang itu kalah sama waktu wangku pol sampai ono sing nyembah waktu wae. Yo. Wadil abyatulan utawi bet-bet menika ingkang badhe dugi asabatu ingkang 7 iku mimbah wafiri. Didadekno iku ya kenek, ndak didadekno iku ya gak apa-apa wis. Ikune lil Imam Ghazali ae. Mimbah wafiri saking bahar wafir iku tun sabu lah niku mawon. Dipun nisbataken lil Imam Al-Ghazali. Waduh, sebut PD GR padahal duduk lho. Gak apa-apa. Ora maca. Kan ra melok ngarang ra apa. Ya iya ora apa-apa. Atu Imam Ghazali. Konon itu syairnya Al Ghazali rahimahullah Lek taala. sing Al-Ghazali iki AI maksudnya. Nah, iya. Nah niki pitu niki gadane Al Ghazali terus. Nah niki bahari baru akhir sami kali hilas. Atat lubuan takuna katsira malin wayus ma'uming ka qauluka fil maqali wa min kullin nisa ituro widadan turo potaro turo bae lah soalnya diarepno tusarru bihi wa min kullir rijali wa ya'tikal ghina waturo malih waturo sa'idan muhaban mukarraman wa katsira mali wa tukfa kulla haditsatin wa makrin minal a'da wa mimman kana wali faqul ya hayyu ya qayyumu ulfan atau alfan bisa mukam alfan mukammalatan ala marril layali bilailin au naharin inna fima asyartu ilaihimu asyartu ilaihimu rakhisa kulli ghali falazimma dzakartu wala tada'hu fafihi luhur tabal awali atat lubu ana to golek sira antakuna yen to dadi sira utawa ngarep-ngarep sira antakuna yen to dadi sira kathira marin akeh bondone apa awakmu iki
kepengin wong dadi wong sugih ngono gampangane. Yo. Yo, yo, yo. Itu teko. Iya, takok Mas yo. Yo. Iya, ngono, bener. Gusti Allah sugih mosok aku ora. Terus mari ngono dadi apa meneh? Wayusma'a. Kliru macane Mas. Wayusma'a atau wis. Terus dadi den rungokno mingka saking sira kauluka apa pangucap sira fil maqali dalem ucapan. Wah, Makoli. iki sing asli. Iku palsu iki. Terus mari ngono pengin dadi apa meneh? Siji pengin akeh dunyane, sugih. Nomor loro omongane dirungokne. Nomor telu wa min kullin nisa'i lang saking saben-saben wong wadon beh turo den ketokno sapa sira widadan sebagai wong kang den senengi ngono. Yo. Senengi wong wedok. Wah iya kabeh iki. Iya kabeh. Iya masuk. Harta tahta Wanita. kuota ngono Mas. Iya sak kuotane. Heeh. Wa min kulir rijali tur ugi saking saben-saben wong lanang senengi wong wedok, senengi akeh wong lanang. Terus aku ngomong apa? Oh iya ya tolong ya. Tusaru kang den gawe seneng sapa sira bihi kelawan iku widat ngomong. Ngono, sapa sira sing digawe seneng. Awakmu digawe maksude digawe seneng dengan disenengi wong wedok iku mang. Seneng wong wedok, wong lanang ya do seneng. Ki oke lho Pak iki. Iya. Nisa. Iya. Bahasa Allah. Sawah. Wayak tiaka macane nek diatofne nggih. Wayak tiakal ghina wa turo sa'idan turoya jane. Terus mantun ngoten terusane yo ditekani teko ka ing sira alghina apa kesugihan. Tekani sugih. Apa bedane mbek kathura malin? Paling beda Mas yo. Iya. Nek kathura malin iki fisik, nek ghina iki ati batin. Wah. Mari ngono waturo terus diketokno sapa sira sa'idan sebagai wong kang bejo. Wis muhaban berkarisma. Diwedeni jane mana asline. Duwe haibah. Terus mukarroman den mulyakno beh. Wa katsira malin lah dulang maneh. Gak duwe bahasa liya te monggo sali diulang-ulang ae. Akeh bondone. Mulya akeh bondone diwedeni wong omonge diturut beh. Wa tukfa terus sing diakhir tukfaya. Tukfa den cukupno sapa sira. Lan kepingin sira ing den cukupno sapa sira. Den cukupno iki maksudnya den slametaken. Kullah hadisatin saking saben-saben belayi. Wa makrin lan tipu daya minal a'dai saking musuh-musuh pengen selamat gak difitnah wong gak dianu wah ngapusi wa mimman lan ugi selamat saking wong kana kang ana sapa wong wali ku nguasai selamat saking kezalimane penguasa apa to ngono awakmu pengin ngono apa iya Mas kepengin ngono nek jawabane iya fakul bener kan Yo. fakul moko ngucap sira ya hayyu ya qayyum alfa Peng 1000. nek trae ngono pengine sampean Urip tur ngadeg, urip tur ngadeg. yo Lho. Iya. Iya lah. Urip Iya. lah iya. iya Retok gak ngadeg yo. Yo ka urip Pak. Lho. Beduh. ya bener ya ya hayyu ya qayyum ngono Lah ya iya ta. iya ya Lah piye to Pak? Lah aku Iya. ketika ngono ki imajinasiku mesti balik rono lah. aku ya jane Mas cuma telat ngono lho ping 1000 kan Mas Lah iya. buka letter pot Iya dicicil lah Pak. Ya apa? pengin akeh dunyane omongi dirungokne wong senengi wong wedok ya awak dhewe seneng seneng wong lanang sugih berkarisma awakku marake revo lho gak awakku tutuk harisma jambali harisma terus Angkel dijenglek. selamat teko mukammalatan khaliden sampurna akan alama marril layali ing atase lumakune wengi dadi wayah wengi nek iso ya wengi iku sing paling nemen terus uga iso bilailin ning wengi aunaharin utawa awan bengi jane gak apa-apa sampe situ utamano bengi weh dikaya malan awake dhewe Kok lewat siir ngene ya yo Mas. koyo Ya hayo koyo. apa kok dikon nglakoni awan bengi tapi sing ditamakno bengi inna fima asyartu ilaihi sak temene iku ing dalem barang maksude amalan asyartu ingkang isyarahaken sapa ingsun ilahi teng emah utawi murahhisa kulli ghalin sesuatu yang membuat murah
kulli golin saben-saben kang larang. Maksudnya sing angel dadi gampang, sing larang dadi murah, sing angel didapatkan menjadi mudah. Ngono lah. Ya hayu ya qayyum. Falazim moko kudu netepi sapa sira. Istiqomah. Nggih, istiqomahaken sira. Mak ing barang dakartu kang wis nyebut sapa ingsun, wala tadak lan aja ninggalno sira hu ing madakartu. Krana fafihi iku ing dalem madakartu tabluhu bakal tekan sira. Arrutaba ing pira-pira tingkat al awaliya ingkang luhur. Nah, terus suwun. Matur suwun pun. Iku mawon mugi-mugi enten gunane insyaallah nih. Matur nuwun. Wal maqalatul hadiyatu wal arbaun. Wih tepak yo. Mangsing 40 tahun, Mas. Dikei iki. Yo, tepak. Nah, wis 40, Pak. Meh. Lah aku yo meh waduh. Cawah mun iki wis. Secara rambut sampean wis. Belum, telu lem. Terus gitu. Oh, telu. Betul aku Joko. 87. Telu, Pak. Beh, mosok Mas. Tak apa niki. Bapak ning kene. Wal qala hadatu lan wallahu alam bisawab sil Fatihah. Dubi aneh malatun. Kok iki isyara iki rasane. Pak dhewe munggah Pak dhewe.